benake sik. Katoke benake sik nyok. Wah, jan kuwi ngisin-ngisin ke melu Petro pirang-pirang taun ora kuat tuku setut. Yo, nah, no, yo. Jegleng mbokmu. Peh jan meduk. Kok kaya telo to. Nggih. Ayo pengalaman ya. Nggih. Ngene lho, Le. Terus pundi? Ya nek karo ibu ki ya rada alon-alon. Aja mbok jujuk kaya ngono kuwi to. Lah, sepuntene Bu wong jenenge tenagane cah enom. Oh iya. Ayo genti dini, ayo. Ayo genti dini. Yen mamaja amung karo janut kuning. Asyuk. Piye antarane mbokmu karo adimu penak ndi? Penak kabeh. Oh, bosok. Piye jane iso ngrasakne apa ora to, Le? Kok penak kabeh iki piye? Oh, suarane iki pancen Suarane. kabeh. Oh, ngono. Pinunjul. Iya. Yo, iki sapa nih iki? Mbak, Ibu. Baik. Mbak, mbak, ibu, ibu labene kok. Nggih. Tiwas mbak guyu bareng ibu merengut kok. Aja. Nggih ningali situasi. Nggih. Yo. Nggih, Bu. Kambang wae. Dah, kok jengleng pisan kok wis nggawa anak piye? Iki bibit kuwi. Bibit apa? Tukul bocahe layan. Wong kok reden men. Peh, iki sepurane bareng ngombe urea aku mau. Yo. Yo Pak Fami, yo. Mane, weto won. Weto. Pisan we. Awake kaya luwes-luwes kok. Andene ngono kuwi nek diketak wedok nangis lho sik iki. Sinten sing sadar kok? Kula gero-gero. Aku goblok. Wis suwe aku ya. Heeh. Yo, ngerti. Ayo. Ya Din, ya Din. Tanano. Ya. Pacita. Rulurung. Lagi. Oh. Wes. Kesenengan, kesenengan. Tombo isin. Kowe mau apa? Kok isin? Piye? Panas. Tujune nandhake ora dadi santri kene ya, nek dadi ning kene wah wis ajur ngene ya. Pesantren malah rusak klebon cahku ya ya. Yo, mehain no. Palikan. Panas sudah. Nyedak wanggit ngono ka? Nggih. Aling-aling. Aling-aling. Anu Capi. ora usah sing lagi. Yuk, mi sowa, yuk jineman, monggo. Yuk Kak, yuk Kak. Mi sowa capi gunung ya bapa raja wadon sarata Etan Bali. Makasih ya udah.
seru. Ora kelingan anak lanang biyen tak opene ning saiki ana ngendi jarene wis menang katurutan sing dikedah biyen tak openi saiki apa Dangdut kae Kak. Ayo yo. Ayo. Yo kek yo, ayo kek yo. Yo. Pak Fahmi. Jenglenge ayo. Ya, kowe tak kon gandrung dini. Ya. Muga-muga dadi jodoh. Donya prapteng awet. Aja. Enek sing ra trimo. Sapa? Lho, blas ra ditabuk. Wong gak sing rabi ya, Tras. Yo, dibawani Nan. Ya. Yang apa? Ya deh. Nyedak ngono lho, ora tak kontrol nyedak-nyedak wae. Sing tuwa tak minggir, sing tuwa tak minggir. Isin lho, Mas. Ayo coba.
Putri Kang Sulistyeng warni tane cekel. Oh nang ngebis jejar-jejeri kok. Putri Kang Sulistyeng warni Mesake lho kowe nyekel tangane dini kok tak kira tega. Aja mbok lebokne ati Mas iki. Iki mek eting. Timbang nyalah bunuh diri. Mati aku. Yo, tenan Sri Huning Mustika ketuban ya. Yo, tuban. dus gandro kok begegek kaya Oh isin Mas iki lho. ayo tekan tangan. Kowe kene. Nah, Kene. Biyen iki kok bingung kene. ngono. Putra Kanjeng Sira lawe. Gap. Nandhangi biyen rak iki anak angkatku to kuwi. Nggih. Kuwi jaman aku nemu cah iki pertama kali, halah dapure karo kesete apik kesete. Lah yo. Wis wireng gitu. Nggih. Wah, wis kelawu ireng pokoke dadi siji wis antarane wong wis. Sangke irenge disawang gak irenge tapi ijo. Ya kaya aspal kae. Wis saiki wis bareng breset iso dandan. Waduh. Ya, Santai Nduk, Din. Heeh. Tinggal aja range tuwa kuwi cek bocah iki. Lah iya. Masa sik bocah? Cek bocah. Bocah apa? Bocah bar kapusan. Ah, Ayo. Mas. Yo. Tuk peranggung bojone goro. Sing mbok gandrung iki kene kok malah gandrung cagak to. Alah. Ah, petuk wong ayu modar. Kulinane petuk kijing kok ya. Ya, Bebelo Wiratmaya. ngene lho. Tan urung Sri Huning rene lho. Gundulku. Ndaduk masane apa? Anu Kena iki ampet-ampet. Kena go apa? lalu-lale. Dadi mustikaning tuban. Wes. Ya. Ya. Sri Huning Mustika Tuban Labuh Tresno Win Sabaya Pati Marang Raden Wirataya Mbak Suci nayuk sik karo Mas Petro. Ayo Bagong nayuk. Ati